Nggih. Sekali lagi ya. Nggih, minangkani pamundhut tau saking Mas Dewan. Pak Dewan. Muga-muga gending menika saged dipun tresnani, saged damel jampinipun saya kagem beliau. Amin. Ya sawan bengi esuk sore ora nek praine mikir muga-muga masyarakat kuwi iso ayem tentrem. Masyarakat kuwi iso gemah ripah lojinawi. Iya. Masyarakatku kabeh sugih kabeh. Heeh. Kula mboten enten sak lupute lek dalu menika saya nyuwun lelagon ingkang jumbuh kalih kawontenan, Mas. Betul. Selanjutnya Mbak Pesek dan Mbak Neha. Ayo berdiri bersama spotnya coba kayak apa ya. Wilujeng rawuh. Nggih. Nggih, saderengipun jenengan nyaosaken niki berkah pangapunten sanget asmanipun sinten, Bapak? Pak Sabar minta lagu perahu layar. Oh ya. Siapa? Saking pundi? Ini saya. Oh, Kedung Banjul. Kedung? Bajul. Oh, Pak Joko Tirto. Ya. oh, perwakilan Bapak Joko Siap, Tirto. perahu layar. Ya. Waduh. Terima kasih, Bapak. Nggih, matur nuwun nggo mandhap riyen, Pak, mandhap riyen. Nggih. Oh. Sembah nuwun nggih, Mas. Mandhap riyen. Mandhap riyen. Mandhap riyen. Oke. Mangke dipinangkani. Ya ya mengko tak Oh. pinangane. Nggih, mangke tak pinangane. Ya. Anu dhisik apa kuwi tembang tresna sik ya, Nduk? Injih. Ya. Coba kayak ngapa? Ya. Tembang tresna Om Tris. Ya. Aku pamit nyilahno rumahku. Matur nuwun. Sembah nuwun. Yo, nggo penutup Injih. sak ramban wae, Cok. Perahu layar, heeh. Nggo penutup ya, Mas. Nggo perkara lagu liyane sambung ning gara-gara. Dawuh, dawuh. Heeh. Ayo, yuk langsung wae Mas Arya Irama Seger, yo. Ya kancane iki sira, era-era kancane segoro. Adi-adu parahaya, edina minggu, epare wisata. Halo-halo, wasana, anyu kirana, ora jadu-jadu, ora bisa kuyu, bila lagi rasa rasu, hati jangan sebuah besone, apa kata awe-awe, ayo hati balik-balik, listrik sesok-esok, tuh nyambut gawe. Sayangan bayem bayayat